Yuda. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tur Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua ini. Wah, yo taram. Niki wong sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda, siap urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kok cedak Suci ae lho modele. Kono. Cedak aku. Gawe ora suci mong aku. Suci apa Mas artine? Susune sak tan. Suci ki artine resik. Ngawur. Model ya waduh jeblas. Marai kene ngumpang aku. Akhire wis ora sampan kabeh menang cep. Boyo diumpangi to. Ya ora itu nesi. Ya bener nesi. Yo Mbak Suci. Maka diri, wasi tadi. Maka, ya Mbak. Wasi tadi. Saking prawi nasis. Ngewi ngana. Wong urip ning dunya betasanmu mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulus lagi itu hadiah saking Makasih. oleh bebunga. Ayo Mbak Niken, ayo. Salat kelima waktu kudu tansah dipun Nduk Niken jos iki nduk entuk bunga 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pangartikan Lulus Mbak Dita kagem jenengan lagi ya. Lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Ngedohken tumindak mungkar. Yekti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda mereka mau 100.000 panjenengan. Wis. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Iki lha kula. Lah wis entek iki bawa entek kok. Mosok ora dibagi. Lah pengen itu bagian. Pengen. Ya layange bodo. Layang. Mayang. Wis sampe gawean, tak gawean mayang. Ayo. Yo. Tuh mateng. Mateng ada mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wati. Ngayahi
nguyui. Ayo. Nganaki. Anak ibarat orang banget karo anak iki. Suwun Bu. Oh, PKS. PKS jalur kudu. Modele akan jadi kayak Mas Bayu terus e. Wis ana do Ngene iki wong besok sing bakal mlebu swarga iki loman, ora kaya mlebu neraka. Tak doan mlebu swarga. Ayo, ya saiki diwiwiti. Tambah ya. Katane abang biru. Ora apa-apa iki tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Ya, diareke kepeling, maka buka celuk Mbak Suci. Maka langgame sik. Maka ya, ning ndi nuntut iki dari kok. Ning kono. Ngene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngowae ngatur ae. Ya Allah, kuwi kok apa to iki? Wong-wongan sawah. Ya. Yen wahan cilik sakti eling wis Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken kepeling. Nggih. Iki katana wala sing kula tampi Mas Yuda. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih. Nggih.